Yen ora salah iki Joko Wulung. Nggih jelas iki. Inggih Pak, kula Joko Wulung nggih putra panjenengan. Pun sampean takoni panjenengan. Putra panjenengan nggih kula Joko Wulung. Inggih. Kok apa nek tak lakon? Diakoni rek ngeten iki. Perahu kong kok menungso kelakon kok kewan. Kon katik wani ganggu gawe nggudha ibumu Larasati. Boten Pak. Boten. Ngaku dah gak? Ya jampun deh. Ngaku dah gak? Ngaku dah gak? Mumpung gurung konangan tiyang, monggo tiyang mlayu. Lho, gak iya. Kang ulung keturon. Kang. Mung baleng aku ae enak nang lewat ngomong-ngomongan, Kang. Kang ulung. Lho. Lah kok gak enak ambek kene. Kang. Loh, Kang Wulung mati lah. Aku eling nalika dipeseni kalau napa biyen digawani wasiat sapu jagat. Wong nek ana wayo apa-apa iki dikono. Kok tak jajale Kang Wulung. Joko Gondok, gak kaya-kaya awakku sing nemu pralo kaya mangkene, Joko. Kang Wulung, liko mong kene apa, Kang? Kok kedadian liko lumeken pati. Guru liko kaya ngene ketolone, Kang. Tak kandhane Gondok ya kowe. Apa sababe aku critakno nang tengah dalan kene? Aku iki mang buru ae ditekek karo wong tuaku. Yo lurah pandan aru. Pak iku gak ngakoni kalau liko nek liko anake ngono. Sepisane iku ping pindone aku didakwa menawa aku iki duwe rasa seneng karo Ibu Larasati. Lho. Liko digawe pati kaya ngono, Kang. Iya, Gondo. Lah saiki aku takok kalau liko nek pak gak ngakoni anak kalau liko, cepisan liko digawe pati kaya ngono. Liko ya apa kepikiran liko, Gus? Kaya-kaya nrimakno nduk aku, Gondo. Nek liko gak nrimo. Ora lega ora lilo menawa gurung diakoni secara sejati aku minangka anake. Nek kaya ngono, ya apa liko Gus saiki? Aku tetap merono marak nggone wong tuaku. Piye aku gak diakoni anake teman-teman? Nek gak diakoni, oh menisan, tapi aku ben karo kowe. Nek aku bar karo kono, aku kudu nembuli kowe ae ya. Ngono kan. Tak samping kok nguli. Ayo, nek gak diakoni, ayo digawe ribut ya. Sepurane lo gak tak sukui. Oh, mboten napa-napa biasa. Mboten larisan. Kula nek teng ngriki biasa masih mboten sugih mboten napa-napa dhewe ora. Tapi aku meling. Nggih, nggih. Persoalan sing wis kepungkur winenane iku. Oh, persoalane Wulung. Iya. Wah, kula niki paling kumbi dah. Iya, iya. Nggih, nggih paling kuat. Rahasia temenan. Bapak lurah pandan aru. Iya, yeah. Nungkak kromo ora pantes menawa aku nganggo basa karo kowe. Masih gagak bahasane yo gak bisu aku. Oh, ora nrimakno. Oh, tekan semono tumrape wong tuwa karo anak. Lah lek wong tuwa tega mentara karo anak sampe gawe pati. Lho, untunge sing kuwasa guru mesti nek aku tekan pati. Ning nyatane iki ngerti nono. Aku sampe tekan kene arep nagih utang tumrape awak. Nagih utang? Utang apa? Sebab awakmu sepisane gak lem ngakoni anak karo aku kaping pindhone amu gawe patiku sing sak ngono kuwi. Kon jakoni pun jakoni. Kon kate njajal patiku. Wong kon atus arek jek kencur ae. Lurah karo pulane pisan. Lho, menisan. Nek aku sampe mati mergo kowe karo-karo niku, mbok menawa wis pesen. Tapi sebaliknya nek amu blae karo aku kanten. Heh, jung, kene sik ijo lho, nek ngomong sembrono. Malah bakir kan iki. Oh wis menisan. Wis tak dadani sampe tekan kuwi. Ngamuk tak mari minggat karo. Sang
tanah ya apa lurah padanan ge sembrono. Sini deh lan. Wong ngemis wae. Sak ilange wulung gak tenan wong sing kok ngene rupane iki. Wong ngemis wae. Napa perlu dikai dhuwit mawon sik lamun nyengkel. Kok buntelan elek-elek karak barang lungno. Sik buntelan. Iya. Heh, takonan lho. Kok ngemis nang jaluk rene. Kula nuwun, kula medhayo. Medhayo? Nggih. Kasugihane ge. Kula niki omahmu. Ki lho ndek satus lan nggih. Aku lan jaluk aku. Napa perlu nemre? Aku takok ndi omahe Lulah Pandangan lho. Lho ya iki omahe Lulah Pandangan. Aja kan lho kursi lho. Sepak dadamu lho. Sik, sapa jenengmu? Aku Joko Gondo aku. Joko Gondo? Heeh. Lho kok aku. Kowe capa? Pala Bakir. Pala Bakir. Lah citu iki. Iki Lurah Pandangan. Oh, iki Lulah Pandangan. Oh ala Pak, sepulane pilo-pilo luputku aku njaluk 10 kalau kowe Pak. Oh kurang ajar kate njaluk 10 karo aku. Nyungkem mbek aku rumah sama aku apa? Hmm. Liko lak Pakku, aku Joko Gondo adike Joko Wulung Pak. Joko Gondo rumah sama anakku lah. Aku gak duwe anak sing praupane kok cemek. Loh. Jaluk tak kei duit nyingkri. Jaluk no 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 no. Aku anane teko kene ado nang Pandanalung. Aku kepengin kok akoni anakku sing sedo. Aku ganti anak ke dapurmu. Iki wong ngawur bawan iki lah. Bedakoni ning. Minggat nyingkri. Iku akoni tak gak. Sepisan iku akoni. Ora. Nek gak iku akoni. Ayo rompo. Joko Gondo. Aku jaluk ngapura Joko Gondok waras aku Joko Gondok ya apa gak seneng adik ya ini jadi apa kepingin tak bagi ngecacin lho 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 aku jaluk ngapura Joko Gondok kakak Joko Gondok aku Gondok kalah Pak E iya gak lika wis kapok kalau aku aku lika akunnya anakku sing sejati tau lah iya wis ini ya kon tak akoni anakku ya iya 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 tak akoni anak. Lho dakoni iki, Dik. Eh, dakoni. Ya apa? Sing aku tak akonane. Mboten isin ta sampean iki? Eh, mboten isin ta? Oh, iki. Anje bodo marane. Iya, nggih, nggih, carane. Kita ngadot tak e. Iya. Carane. Nggih. Lho. Apa iku? Lho, sapine mlayu? Lho, kok kene mlayu? Eh. Oh. Kaya ngono aku dijabung alus kalau Pak E. Pendeknya aku gak diakoni anak yang melego aku iki eleke kaya ngene. Nek Pak E gak ngakoni anak kalun aku nang di pelayung Pak. Nek iso tak gawe kalang apa besok padang alus. Woi Gondok. Gondok umpama aku kurang hati-hati mesti aku tekan yang pati dok iki. Tidak ayo apa lika kalau pahe. Gak kek enteng bapak sangandane bisa. Bareng aku lagi menunggu aku diakoni anak sejati. Gak gem dadan aku dene sapa saka. Kake dipateni. Iki mang aku ya semono uga Gus. Aku teko kono gak diakoni malah aku jale wong ngemis. Baleng dhek tak kongkong dodok dek ngakonnya anak kalau aku baleng aku nyembah Gus dek melayu Gus melayu? Lanjur kue saja piye? Nek koyong ngono Gus tutup-tutup pake ngono gak ngakoni aku sih gak ipati bangkun lagu kudok ya tak parah nani oh tolong kenapa dia dulu rupanya gila nek gak salah melayu nih si Joko Ulung, jangan jelaskan. Ulung, sama-sama. Ulung, Nina, ojo tikir aku melayu. Ojo tikir aku gak wani karo Lurah Pandanaru. Sejatinya aku ngajeni ngurmati karo Lurah Pandanaru. Neng, gandeng Lurah Pandanaru gak ngakuin tumapi anak soko pribadi ini berhati-hati. Dino iki amu kuduni ten. Ini lho, Jum. Sabar disini tak jok susu. Dulu entah apa nih bapakmu di arah. Enggak. Ojo susu mau tetap. Seliramu ojo keliru panompo. Aku nyukun pangapura karo koni. Kon mulai dina kita akon anak kulanang sing sejati. Oh, dakon kon dadi Lurah Pandanaru ngakoni anak sejati karo aku. Iya, mergo kon digdoyong. Pak ngaturaken tuku. Iya, bapak ya luput nak ya. Ning kok bali nih? Kados pundi, Pak? Aku duwe ribet. Kagungan ribet menapa? Maksudku aku njaluk tolong karo kok. Iya, kados pundi?
Kon tak akoni anak tapi nek iso mateni si Joko Gondok. Nyapa sanggup gak awakmu? Pastine sanggup sebab kon kepengin dakoni karo bapakmu. Pak, iya. Panjenengan menika ngakeni anak kula sejati ning bapak gadah panyunan dinten sak mangke kula supados memperjaya pati tumrape Joko Gondok. Pancen niku sing tak jal. Umpami mboten pejar, ora mboten panjenengan akeni anak. Ora bakal tak akoni anak. Pak, iya. Inggih. Dalem sagah. Ning swasulipun, Pak, panjenengan sampun nggadahi kesanggupan menawi kula panjenengan akeni anak sejati. Kejogo tak akoni anak nek perlu ngenteni bapak dadi lurah ya. Makaten, Pak. Iya. Menawi makaten tambah pangis sepuro banji mejer pati. Ayo, ayo, ayo. Ayo, kalau bali. Dino sak mangku wong tuaku yo lunga banana rumus teman-teman ngakoni menawa aku ki pernah anak sehat. Heeh. Mula gandeng iki aku kudu ngerteni. Piye, Kang? Karepmu kowe melu aku minangka awakmu dikakoni anak kalau Pak. Temen. Temen ta awakmu? Iya, Kang. Nek aku dhewe njaluk. Ora kok njaluk Dino Bono karo kowe ndak. Njaluk apa, Kang? Apa? Sing tak gawe. Kendi. Ha, rodo kendi. Aku duwe giri patemboyo. Nek kamu bisa mlebu sak jenenge kendi iki, awakmu diaku wong tuaku sejati yo tak akoni sedulurku sing iso pisah. Dadi nek aku iso mlebu sak nyelone kendi, wong tuane ngaku, wong tuaku ngakoni nek aku ki anake sing sejati. Bener. Ayo wis tak ndak. Mlego nika mang wis mati saiki iso urip maneh, kaya-kaya anake pake sing sejati nek kaya ngono. Aja ngono, aja kok kedron panompomu. Lah ketimbang awakmu gak diaku anak, alu boyo nek bisa awakmu kudu mlebu kendi iki. Nek kaya ngono, pangestu mesti tak jaluk, aku tak mlebu Kang. Iya, iya. Ayo. Ayo. Aja disumpeti, Gus. Ono. Nek kaya ngono, kok gawe pati temenku. Pancen ora karo pangomongan. Ora pisan ora pindho tak gawe pati nyatane awakmu gak bisa mati. Mula dina iki nek awakmu wis bisa mlebu kendi, wong awakmu iki menungso biasa. Yo iki mati gak mati dhewe kendi iki. Kaya ngono tak entengno patiku, Gus. Lah mula dina iki ngenteni aku tak buang anakane ben gak katon mripat. Gendruwo kowe. Aku ya jalma menungso kaya kowe. Lah kok mlebu tak drene kendi? Iya mergo aku nduk njaba digawe loyokan alek ayu-ayu. Ganteng bek. Ganteng iku. Ganteng ta? Aku gantenge alek sak jagat kelat aku. Yuk, tak kono nduk alek ganteng tok nang kon kerabi aku ayu. Oh, kok niku aja tangan nang ngono ta. Wis paris. Aku tekan karo kowe ya. Terus nang lari opo kon iki? Kok gak iso metu iki? Anane aku nduk njeluk watin gawe loyoan alek wedok-wedok. Aku ndelik njeluk kendi aku. Terus aku tekan jenengmu sapa? Aku Joko Gondok aku. Joko jenenge Joko Gondok. Lah kowe sapa? Aku Warsi aku. Warsi. Lah situ e. Aku Warsi. Oh, Warsi kan Warsi. Sak dolur. Iya iki dolur. Untuk tak kelanane yo, tak kelanane. Bapak. Aja dikileni, aku keli aku. Sakno sih ya apa iki? Dikepruk tok ditokno iki. Nek kok kowe kepengin loh kalau aku nek kowe kepengin tak tek bojo, aku ndi papan padunung aku balekno nang sak dukule watu gilang. Kok gilang kok yo tak balekno ya. Cabote ra. Apa yang ada di sini?
lah iki contone saiki. Ha rupane ala engko pekepet kok kok maju. Kok kowe iki ngomong menawa ganteng se? Lho. Lah iya aku gantenge ala sak jagat kelat aku. Lah ganteng kok kok ganteng lho. Walsi kalau walsi. Heeh. Kowe mung jalele kepengin kepethuk aku gelem tak pek bojo karo. Ala kowe ganteng kok kowe elek tak gawe apa ora tamen kok apa ngomong. Tak takrono sampeyan kabeh. Lah lha kok aku kaya ngono. Cawangane kowe kalau aku kaya-kaya mukina kowe kalau aku. Lah bapak mengginak terus kowe elek kok kadina. Nek kaya ngono kowe tak tinggal kalian untuk kene gak iso mlaku kowe. Lho kok gak mlaku iso kok. Eh bali kok. Bali aku gelem masuk ndak iki lho apa kok mlaku iki lho. Kowe gak iso mlaku. Apa iki? Kowe emang ngomong kalau aku saiki tak tinggal gak iso mlaku. Gak iso. Kowe gelem tak pek bojo tak nek gelem kowe tak lakokno nek gak gelem tak tinggal mule. Bapak gelem apa bapak? Bapak. Gelem ora? Sampeyan iki dicek sampean dulur tuwa aku dulur nom bos gelem wis. Kowe gelem tak pek bojo. Kowe ya gelem tak pek bojo. Walse mbok wek kowe mbok nom. Nek aku duwe janji karo kowe aku gelem dadi bojomu. Kowe kudu tak tantang. Tanganmu tak du karo matam. Bapak tak kapok. Dadi ngono tak kon yo. Aku gelem nglabi kalau kowe kowe duwe penjaluk. Iya. Jalukmu tanganku kok cancang kok du kalau matam. Iya. Iya, ayo cancang lah. Aku kalau matam tak sama nek ngene metu ngene yo. Aku tak kudu. Kapok ono. Aku tak kon. Duwe kelute duwe. Gak ngene iki rebutan apa sih? Rebutan sampeyan anu mangga ala kabeh ganteng kok. Iya kok gelem aku Mas. Lho dhisik. Maune ketemu karo sapa kok aku ida jero. Kok kowe elek kok gone tak tantang Mang. Ayo, iku ketara tantangan cek yo. Apa mbok kira aku iki Joko Gondok? Lah ketara iku tantangan cek tamparin nek tangan. Yo maune kene kok tak akoni iki. Aku Joko Gondok. Lho nek bojoku gak hak bojoku. Aku sik senom sik tulungan sing tuwa-tuwa. Lah aku dulur tuwa. Mamulo sembarang iku aja sok ngene karo sepodo kadang urip. Enggak, kangen aku Mas. Kangen ya aku Mas, aku bojomu lho Mas. Aku tetep eling sumpah prastiamu. Sakjane sekarang iki kelebu dulur. Tetep tak rabi. Dirabi, tapi aku dia pendaluk itu digelir. Pendaluk apa mana? Seminggu aku sama orang dino aku. Lama, gak terima aku lah lama. Gak apa sama ya? Ya, apa nih, gue itu dino, nih, gue 6 dino. Ya, ini aja, ya. Senin Selasa Rebo nang aku. Kemis cuma satu nang samean. Terus minggu ini istirahat. Wis, aja kekocekan. Ya, istirahat bareng. Pegel, lu kasih mojo. Iya, bener. Bener kan, dan adikmu. Senin Selasa Rebo, kudu nuk kok adikmu. Kemis Jumat Sabtu ono papan panggonan. Nek dina Minggu? Dina Minggu prei. Kenapa kok prei? Lho gak kuat aku. Samane hari ta Mas? Lho gak. Kayak aku maksudnya juga kurang seneng aku. Saiki aku kudu ndaluk pendalukan karo iki Mas iki. Kudu tak ketok ae. Sampe jan dhuwur aku sing nyisor-nyisor gelas kabeh nyisor. Nek ana panganan. Coba ya saiki ngene. Amrita Karastoro menawa aku sejatine Joko Gondok. Ojo mau aku Joko Gondok. Ya apa-apa? Dinaiki, jenengku tak li Joko Samarana. Joko Samarana, Joko Samarana. Warsi, dalam warsi. Dinaiki, aku cek temoni Pepe Tingpianku disini terkorot. Mula terungkuat. Lah ana marang to dhisik. Mula dhisike tak petukno wong tuwa aku sakarone. Ya Mas, yo ayo tak tutup aku sampeyan nak kono marang. Alah, saking bote kangen karo anak. Anak wis tuwa. Are wani mlaku kaya ngene kaya teko-teko ngonjo ya kaya aku iki. Mbok? Lho sampean iku sinten kok mongko kali kula mbok niku. Trika panglinger aku.
Mungkin kata panggilnya itu nak, wong mbok niki mboten nate panggil sampean. Mpok nyegati kula nak, kajenge rada kebat angsal kula mlaku nak. Loh, nek ngono teman-teman kena iki wis lali karo. Walah nak, kula niki nggih mboten ngelalekaken tiyang, wong sampean nggih sami-sami kalian kula. Ning kula niki enten perlu kula lho nak, mpok nyegat-nyegati. Ya, ya. Aku ngerti apa sing dadi kebocoran niku. Rika ngolek anak Rika lho. Loh kok semerap sampean? Joko Wulung darah Joko Gondok. Loh lah sampean kok meningo namine Joko kula lho nak. Ya Mbok. Aku Joko Samarana. Loh sampean Joko Samarana. Napa nate panggihan kali Joko kula nak? Ya Mbok. Anak Rika lho iki gak rukun. Satus punti nak Mbok sampean sanjang niku lho. Rika tak kandhane. Inggih. Aku ngomong terang-terangan karo Rika. Inggih nak. Sejatine anak Rika Joko Gondok iku gak ono. Lho lateng pundi lho nak? Joko Gondok wis ilang tapi gak mati mbok. Lateng pundi nak? Wojo Joko Samaran wong kaya aku iki mbok. Lho sampean iki yo mbok. Aku njaluk sepuro karo iki. Wis mbok, aku cukup ya mbok. Iya nak. Iki apa mah? Kenal. Lapi iki wong tuwa aku. Lho ana lho tuwa tetangga karo tuwa terlarasi. Lho kula bakale bojone. Ya mbok. Joko Samaran larasi. Aku nalika ditolong karo arek iki. Aku terjadi jangkar rapi. Mula mbok, mapan keberan. Dino iki. Bapak gak ngakon karo aku. Lho ala kok diisena, nak wong tuamu iki kok nemen-temen nek mung lalekno karo awakmu. Kakangku Joko wong tanpa tak tulungi wah mati mbok. Kulo aja kesuwen. Ayo mbok, barengan karo. Yo panggling karo aku. Sedeng ta sampean iki panggling karo rupane ya mbok yo aja panggling karo suarane sekang. Sopo sih? Lah aku lak bojo peno biyen sekang kok endane. Sampean kok yo njur nglalekno rumah tangga karo aku dhewe wis akeh trimaku. Pak niki mbok niki, Pak. Lho, mbok ibumu Joko Wulung, Mbok. Walah, anakku Joko Wulung, Mbok tak rewangi mlaku adol rada kidul saking nang kepengin petuk awakmu. Saiki, Mbok, oleh dipandonga peno, aku wis diaku anak sejati karo bapak. Iya, Bu. Iya, Kang. Wong pancene iki wujude anak peno. Lah sik niki ya wujude anak peno. Lah iki sapa, Mbok? Rika mundur, Mbok. Iya, nah. Aku sing dipakel. Heeh. Lho, sapa iki? Kenapa jalan? Gak ngerti ora? Aku takon. Endi? Arek sing jenenge Jawa Gondok. Joko Gondok. Joko Gondok bohong to. Rika sing mateni. Iya pancen aku sing mateni. Nek ngono, sampeyan mlebu sak jero kendhi iki saka akal Rika dhewe. Rika gelem ngakoni anak gak? Sampai besok aku mau ngakoni anak. Loh. Wis ana paribasan Joko Gondok loro. Joko samar mung koyo aku ya melok ngrasakno loro. Pak, sampeyan mikir, Pak. Mosok musih, Pak. Tandangan oleh, kowe iki sapa sate? Kowe iki sapa kok wani lancang arep tantang pribadi karo bapak? Iya. Sak durung aku njaluk sepura lho, Kang. Kaya kangkang rumah sama. Merga aku kelbu dulur nang karo iki. Kok ya lancang aku gak ngurmasen dulur kowe. Bener. Sopo arek sing rikor banget. Ora kok Gondok. Joko Gondok. Joko Gondok ya. Piani sena kowe dialogi adikmu nganti kok loro kaya ngono. Rika gelem ngakoni apa gak karo mbok? Joko Samaran, yo nek amu teman-teman iki ben kok wujude Joko Gondok, aku gelem ngakoni menawa amu wis dulurku. Yo mbok menawa wong tuwa sejati. Yo. Semono uga aku. Aku yo ngakoni karo sliramu. Mas iki sapa, Mas? Iki dulurku. Oh, iki tak sampeyan, Pak. Joko Samaran, halo iki sapa? Iki Haji Aku apa bojone? Dadi lho iki gawemu. Iya. Aja rame-rame njek sitok. Ayo. Joko Samaran uga Joko Wulung. Aku yo sito. Yo, kok njaluk sito. Ngeten, Pak. Iya. Kula sampun lega lilo. Dene napa sampean saged? Nggih purun ngakeni menawi kula yuga sampean. Iya, Nek. Ugi cacak kula pindah. Ngantos kula menika loro-loro dalapati kalian cacak kula. Untung ditolong kalian Warsi Dalawarsi. Menawi mboten wonten putri kalian menika wah, kula dumugi ing pejabat. Mula, Cak. Iya, Joko Samaran. Aku yo gak nang-nang dhewe. Iya. Eling-eling aku dulur nom. Yo. Warsi Dalawarsi.
iki kenek triko pele salah siji. Aku ya melu. Saka samaran dadi dina iki wis lega wis ikhlas aku kon milih arek wedok loro jagi. Nggih Mas iki lawan adek iki lho. Ya aku aja karek-karek Joko Samaran aku ya durung kawin tak milih aku. Ya lho tak milih lho apa cemilan tak lerek-lerek tak kurang tak kamar kon iki lanjut. Eh siki ae Joko Samaran. Sing ndi? Si semu iku ae. Iya sih. Ya enggak apa-apa men di belakang. Eh sekarang rebo cukup bapak tombok pindah. Iya. Kumpul keluarga menika jalaran saking Joko Gondo. Atur giaran kula Ludruk Kartika Jaya saking Karangmojo Jombang pimpinan Bapak S. Kartojo ingkang damel lampahan Joko Gondo dipun sutradarai dening Cak Kumarjo. Bila wonten lepasipun saking keluarga Ludruk Kartika Jaya ngaturaken agunging pangapunten. Mugi-mugi saged pinanggih malih ing sanes wekdal. Thank you.